Kersane kados pundi? Ngene tak kandhani. Rada pajuken. Aku ki kepengin duwe gegayuhan. Gegayuhanku kudu kelakon. Lah, ingkang dipun dikesaken gayuh menapa gayuh menapa? Aku kepengin muktekke anakku. Yo galuh ajeng. Galuh ajeng men mukti wibawa nang kraton Kediri. Ora ana sing ngreridu. Mongko iso ana siji klilip. Lajeng munggah pesanipun Ndara Paluku. Mula ngene, dawuhku karo kowe. Patenono Galuh Candra Kirana. Jalaran Galuh Candra Kirana ki bakal ngreridu. Galuh ajeng menawa isih mapan ning padanging jagat. Mula gelem ora gelem kowe kudu mateni Galuh Candra Kirana. Mengko tak paringi kekucah sing akeh, Raja Brana sing akeh. Dados menika dados panjenengan dados tumbuh. Iya. Nek Galuh Candra Kirana ki sik urip, tegese bakal ngreridu. Anggone Galuh ajeng dadi garwane Panji Nukertapati. Mula Galuh Candra Kirana kudu mati. Dawuhku karo kowe Setaguna, Galuh Candra Kirana patenono. Menawi mengkasa ingkang dadosanipun Ndara Paluku dados kula namung kantur nyedhikani. Namung wonten syaratipun. Syarate apa? Duit sing akeh, bondo sing akeh, apa-apa tak pinangkani, tak turuti. Mboten, kula mboten sampun mboten pikiran. Syaratipun kula panjenengan kedah ngladosi dhateng kula. Lho, kok sik ngladeni kepiye? Tegese ngladosini kula dados istri panjenengan utawi dados sisian terus pundi. Aku ki wis dadi garwane ingkang sinuwun sing duwe panguwasa ing Kediri kok dadi ngladeni kowe dadi bojomu ki piye to karepmu? Lah, disipun ngeten. Wong kula mbetaken katresnan. Mboten ketak sak dhewe rembangan kan sebetulnya kudu kula ketakan panjenengan. Terus Syarate kudu kuwi. katen. Liyane kuwi ora ana. Mboten. Duh, piye ya? Ya wis ora apa-apa. Kanggo muktine anakku, putraku ya Galuh ajeng. Paribasan aku ngilangke ajining diriku. Ya wis ora apa-apa. Yen Tak turuti nek kowe kudu aku ngladeni kowe. matur sembah nuwun. Ning ya kuwi. Aku sagung ngladeni kowe ning Galuh Candra Kirana kudu mati. Inggih leres wonten kepentingan sabda Pandhita Ratu ngendika ten kono lali. Ngendika rata sakmenawa. Tenan. Leres Yo, yen ngono tak turuti. matur sembah nuwun. Rina wengi hati-hati. Duh, Datan Nendra Kayunmu slirane kawan-kawan tresnaku tan manaya namung sira yayi jero ati kadung tresno sa maloro
sapa wong ora tresna sejak katanana sami tresnaku tan Allah liya among siji sira ya aduh yayi aduh yayi lega nono katre nanko jroning nendra katon slira tresnaku tak emane eman wong ayu cantik tenang matur sembah nuwun menapa ingkang kagungipun kula panjenengan saged minangkani semanten ugi kula badhe minangkani dados kersa panjenengan sinau-kawat kados pundi mangke kula ingkang mejahi sampun waspatos tenan lho ya inggih ngertiku Galuh Candra Kirana kudu mati les ingkang dados pandra sendika dawuh ya nek ngono wis aja nganti suket godhong nganti kena krungu mula aku tak bali wis iya kudu mati Galuh Candra Kirana